Saibo sangsaraning Gusti nglampahi pinentang kasami lan tiyang durjana. Ngene kapatrapan ing hukum Kisas saklangkung pisakiting Gusti. Kinitian lajeng kasalib temahan ngemasi. Wes pestine yen Gusti Kristus anandang pisakit. Yeku margine mlebet dhateng kamulyan linuwih. Kamulyan aning swarga agung. Ngenipun kaangkat jumeneng ratu miwah panutan ing sagung pro umat. Gusti sinalip anenangi manah kula sami. Supados kasaenanipun kawula timbangi. Pinten banggi saged amales ing sih kawulasanyo. Prayogine kula wangsuli. Pitados wah tresna. Pangibadah mirunggan Jemuah Agung. Kita wiwiti lan kita sengker kanthi pangaken. Sang Yuwah ingkang nitahaken langit kaliyan bumi punika tuing pitulungan kita. Pramila sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Para bapa, para ibu lan para sederek kagunganipun Sang Kristus sugeng enjang sugeng ibadah wonten ing Jemuah Agung mengeti sangsara sedanipun Sang Kristus kangge ngrembat dosaning jagat paring kawilujengan langgeng. Sinoso wonten ing dalemipun piyambak-piyambak, sumangga kita caos pangibadah kunjuk Gusti kanthi terusing manah. Gusti berkahi. Kita memuji KPJ 8-8 padha sepisan lan 3 usiing manah kawula.
Pasamuan ingkang kinasih ingkang dipun tresnani Gusti Allah. Monggo kita sarengan midhangaken pangandikan Gusti, kita sesarengan mbikak kitab suci kita sarengan mbikak Yesaya 53 ayat 3 lan sekawan. Yesaya 53 ayat 3 lan sekawan. Mekaten suraosipun. Panjenengane dianggep asor lan disingkiri ing wong. Sawijining priya kang sugenge kebak kasangsaran, sarta kang kulino nandang gerah. Banget anggone karemehake. Nganti wong padha nutupi raine ana ing ngarsane, tuwin sanadyan tumrap kita panjenengane iku iya ora klebu etungan. Mongko saknyatane lelara kita kang disanggi lan kasangsaran kita kang dirembat, ewa semono kita padha ngira panjenengane iku kena ing ipat-ipat kagebak tuwin katindes dening Gusti Allah. Pasamuan kita lajengaken pamos kita saking Yesaya 53 ayat gangsal ngantos 6. Mongko panjenengane iku sinudukan marga saka anggon kita padha mbalela. Panjenengane karemuk marga saka piyala kita. Ganjaran paukuman kang nekake karayon tumrap kita iku kadhawake ing panjenengane. Sarta marga saka bilur-bilure kita banjur padha dadi waras. Kita padha nglambrang kaya wedhus dhewe-dhewe kang kita ener. Ewadene Pangeran Yahweh nempahake saking duraka kita marang panjenengane.
Kita lajengaken pamaos kita saking Yesaya 53 ayat 7 ngantos 8. Panjenengane kinaniaya nanging kendel wae sajrone katindes iku. Lan ora mbikak tutuke. Kaya cempe kang katuntun menyang ing pasembelihan. Kaya wedhus kang ora nyuwara ana ing ngarepe para wong kang padha ngguntingi wulune. Kaya mangkono anggone ora mbikak tutuke. Sawuse katahan lan kaukum panjenengane nuli kaluaran. Lan sapa kang mikir marang nasibe? Panjenengane sanyata wis kapetal saka ing nagarane para wong urip. Tuwin marga saka pambalelaning umat ingsun. Panjenengane kena ing ipat-ipat. Monggo kita lajengan pamaos kita saking Yesaya 53. Pasareane kapapanake ing satengahe para wong duraka. Lan anggone seda ana ing satengahe para durjana. Sanadyan panjenengane ora nindakake kekerasan, tuwin tutuke ora kadunungan cidra. Nanging Pangeran Yuwah karsa ngremuk tuwin damel grahe panjenengane. Samangsa panjenengane wis masrahke sarirane minangka kurban panebusing dosa. Bakal mirsani tedhak turune. Yuswane bakal panjang sarta karsaning Yuwah bakal tumindak sarana astane. Sawuse nyawane nandang sungkawa, panjenengane bakal mirsani pepadang nganti tuwuk. Tuwin abdining sun iku sarane wong bener bakal ngleresake wong akeh kalawan kawicaksanane lan ngrembat piolone wong-wong mau. Awit saka iku bakal sun paringi panduman wong-wong kang luhur minangka bandangan. Tuwin bakal tampa wong-wong kang santosa minangka jarahan. Ya iku pikulahe anggone wis masrahake nyawane marang pati lan marga saka anggone kagolongake wong balela. Sanadyan panjenengane nanggel dosane wong akeh lan ndongaake para wong kang balela. Amin. Pasamuan sumangga kita sami ngunjukaken pandonga syukur sapaat saha pacawisan nampi sabdanipun Gusti. Kita ndedonga. Allah ingkang Maha Kuwasa lan Maha Agung, ing riyadi Jumah Adi, sangsara sedanipun Sang Kristus, kangge ngrembat dosaning jagat lan paring kawilujengan tumrap jagat
kawula sujud manembah ngluhuraken asma Paduka, ngunjukaken panuwun syukur. Hinarkaono pasamuan-pasamuan, brayat-brayat Kristen lan saben tiyang Kristen ing sajagat waradin. Sami tetep setya bekti asih mbangun turut dhateng Paduka. Mirunggan wonten ing pengetan pahargyan sangsara seda Paduka. Kawula Paduka tambahi anggen kawula peduli kasih saha tulung tinulung kebak pangorbanan nyata ngadepi bot repot bebaya virus corona. Binerkaono para pemimpin bangsa, aparat keamanan, kinerja dokter, para medis, saha masyarakatipun, sami makarya sesarengan tulung tinulung sesarengan merangi virus corona. Binerkaono ugi bangsa Indonesia, Bapak Presiden, Wakil Presiden, Gubernur, Wali Kota, Bupati, Camat, Lurah, Dukuh, RW, RT. Aparat keamanan, dokter, para medis, saha sedaya masyarakatipun, Paduka ganjar rasa kiyat bagas saras. Paring kawicaksanan ngayahi tugas kewajibanipun piyambak-piyambak. Kanthi tetep pitados waspada lan semangat merangi virus corona ngantos aman, sehat, pulih lan wilujeng sedaya. Binerkaono ingkang ngibadah sinau makarya ing griyanipun piyambak-piyambak. So ing pundi-pundi papan kacekapono kabetahan kajasmanen karohanen. Paduka lipur, Paduka paringi ketabahan lan kiyat ingkang sungkawa katilar warganing brayat. Paduka kepareng jamah mulihaken lan nyarasaken sedaya tiyang ingkang sami nandhang sakit. Nyuwun Gusti rawuh, Gusti mbabar kayekten pangandika Paduka lan prasetyan berkah Paduka. Roh suci tumedhak makarya madangi kawula sedaya, saengga kawula sedaya saged mangertos menapa ingkang dados karsa Paduka lan kawula inggih rasa kiyat nindakaken dawuh Paduka. Nyuwun pangapunten dosa lepat kawula, inggih kawula pribadi, bangsa Indonesia lan bangsa-bangsa sak jagat waradin. Kawula suwun wonten ing asma dalem Sang Kristus, Gusti Juru Wilujenging jagat inggih Gusti kawula. Matur nuwun, matur nuwun. Amin. Para Bapak, para Ibu lan para sederek kagunganipun Sang Kristus, sugeng enjang, sugeng ibadah wonten ing pengetan Jumuah Adi. Inggih mengeti sangsara sedanipun Sang Kristus ingkang datengaken berkah sak kelangkung ageng. Pangandikanipun Gusti kita tampi, kita waos, kita raos-raosaken lan kita lampahi kapetik saking Yohanes 19 ayat 1 dumugi 16a ingkang mekaten pangandikanipun. Sang Pilatus tumuli dawuh nggawa Gusti Yesus supaya disapu.
Para prajurit banjur padha ngenam eri kanggo makutan diagemake ing mustakane sarta diagemi jubah ungu. Tumuli padha maju sarta ngucap, "Sugeng ratunipun tiyang Yahudi." Wong-wong mau banjur napuk pasuryane. Sang Pilatus tumuli miyos maneh sarta ngandika marang wong-wong, "Lah tontonen, iku wonge ndak wetokake marang ngarepmu, supaya kowe padha sumurup yen mungguh ing aku ora ana kaluputane." Gusti Yesus tumuli miyos ngagem makutori lan jubah wungu. Pangandikane Sang Pilatus marang wong-wong, "Sawangen manungsa iku." Nalika para pangareping imam lan para wong jaga ndeleng marang Gusti Yesus, banjur padha bengok, "Kasalibo, kasalibo." Pangandikane Sang Pilatus, "Wis gawanen lan saliben, awit mungguh ing aku ora ana kaluputane apa-apa." Wangsulane wong-wong Yahudi, "Kula sami gadah angger-angger, dene miturut angger-angger wau tiyang menika kedah pejah amargi ngaken-ngaken putranipun Allah." Sang Kristus bareng miyarsa atur kang mangkono iku saya wuwuh ajriye. Kula bali Sang Pilatus bareng miyarsa atur kang mangkono iku saya wuwuh ajriye. Banjur lumebu ing gedhong pangadilan maneh lan ngandika marang Gusti Yesus, "Asal panjenengan saking pundi?" Nanging Gusti Yesus ora paring wangsulan. Kangiku Sang Pilatus tumuli ngandika, "Menapa panjenengan boten karsa rembugan kalian kula? Punapa panjenengan boten mirsa menawi kawula menika gadah panguwasa ngluwari panjenengan lan ugi kuwaos nyalib panjenengan?" Wangsulane Gusti Yesus, "Panjenengan boten kagungan panguwaos punapa-punapa tumrap kula, menawi panguwaos wau boten kaparingaken dhateng panjenengan saking nginggil. Pramila tiyang sinten ingkang ngladosaken kula dhateng panjenengan menika dosanipun langkung ageng."
Wiwit nalika iku Sang Pilatus ngangkah ngluwari marang panjenengane, nanging wong-wong Yahudi padha bengok. Menawi panjenengan ngluwari tiyang menika, ateges panjenengan sanes mitranipun Sang Nata Agung. Sinten ingkang ngakenaken dados ratu, ateges mbalela dhateng Sang Nata Agung. Bareng Sang Pilatus miarsa atur kang mangkono iku, tumuli dawuh ngedalake Gusti Yesus lan banjur nglenggahake ana ing kursi pangadilan. Ing pangadilan kang aran Litostrotos, ing basa Ibrani Gabata. Ing nalika iku pinuju dina pacawisane Paskah. Kira-kira jam 12. Sang Pilatus banjur ngandika marang wong-wong Yahudi, "Sawangen ratumu." Nanging wong-wong mau padha bengok-bengok, "Kasirnakno, kasirnakno, kasalibo." Pangandikane Sang Pilatus, "Opo aku kudu nyalib ratumu?" Wangsulane para pangarepe imam, "Kula sami mboten gadah ratu kejawi, namung Sang Nata Agung." Wasana Sang Pilatus banjur masrahake Gusti Yesus marang wong-wong mau supaya disalib. Dumugi semanten pamaos kita saking Yukanan 19 ayat 1 dumugi 16a. Ingkang rahayu sedaya tiyang ingkang nampeni pitados saha nglampahi wonten ing sauruting gesangipun. Hosiana. Pasamuan kagunganipun Gusti ingkang dipun tresnani Gusti lan tresnani Gusti. Jejer khotbah wonten ing Jumat Agung menika mekaten. Kendel lan wantun nandang sangsara. Kendel lan wantun nandang sangsara. Pitakenan kenging menapa Gusti Yesus kedah nandang sangsara sinaosa hasil penelitian pangadilan jagat dening Bupati Pontius Pilatus ingkang boten manggihaken kalepatan menapa kemawon ingkang pantes lan kedah Gusti Yesus menika seda sinalib. Menika saged kita waos saking Yukanan 18 ayat 38b, 19 ayat 51b lan 6b. Mekaten ugi Bupati Pontius Pilatus
inggih boten gadah panguwasa menapa-menapa kangge nyalib Gusti Yesus, yen Gusti Allah Sang Rama lan Sang Kristus Yesus boten masrahaken dirinipun dhateng Bupati Pontius Pilatus, para imam, para pangarsaning Yahudi, tiang-tiang Yahudi. Ngantos panjenenganipun menika sedo sinalib. Menika wonten ing Yukanan 19 ayat 11a. Dados Gusti Yesus ngalami nandang sangsara lan sedo sinalib boten karono kalepatanipun, dosa-dosanipun, lan boten karono jasanipun saking Yudas utawi saking Bupati Pontius Pilatus, nanging karono kayekten lan karono misinipun Allah, anggenipun Allah nresnani jagat lan milujengaken jagat. Sumangga kita naliti paseksen lan kayekten sabdanipun Gusti adhedhasar kitab suci Yohanan. Dene Gusti Yesus karso nandang sangsara lan sedo sinalib. Wonten ing Yohanan 19 ayat gangsal B, lumantar Bupati Pontius Pilatus sawangen manungsa iku. Sawangen manungsa iku. Sinten ingkang dipun maksud manungsa menika? Ingkang dipun maksud inggih menika Gusti Yesus Kristus. Sinten Gusti Yesus Kristus menika? Lah iku cempening Allah kang ngrembat dosaning jagat. Yohanan 1 ayat 29. Adhedhasar kayekten sabda-sabda kasebat ing Injil, Sang Kristus ngalami nandang sangsara lan sedo nuntun kita manggihaken makna ingkang sakelangkung lebet, sakelangkung adi lan aji kita darbei, kita raos-raosaken kanthi lebet. Dene maknanipun srana mandeng dhateng cempening Allah menika wonten 3 perkawis ingkang sepisan srana mandeng Sang Kristus ingkang sinalib nedahaken agenging kalepatanipun manungsa wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Sedaya manungsa dumawa ing dosa boten wonten ingkang leres, kamangka pawawahe dosa menika pejah langgeng. Rum 3 ayat 23, 24, Rum 6 ayat 23. Lajeng makna ingkang kaping kalih. Srana mandeng cempening Allah manungsa Yesus Kristus ingkang sinalib sedo menika karana katresnan lan sih rahmatipun Gusti Allah piyambak ingkang sakelangkung ageng ngantos ngutus Sang Putra lan masrahaken Kang Putra untang-anting sangsara sedo amrih saben tiyang ingkang meratobat nampi lan pitados sampun ngantos manggih karisaan nanging duwenono urip langgeng. Yohanan 3 ayat 16. Ingkang kaping 3 kanthi mekaten Gusti Allah netepaken satunggaling margi kawilujengan namung lumantar Sang Juru wilujenging jagat inggih menika Gusti Yesus Kristus. Gusti Yesus ngandika, "Ya aku iki dalane sarta jatining kayekten lan kauripan. Ora ana wong siji-sijia kang bisa sowan Sang Rama menawa ora metu ing aku."
Yohanan 18 ayatipun ingkang kaping 6. Menika wau makna agung sangsara sedanipun Sang Kristus inggih kangge mbayar lunas utang-utang dosa kita, teman kita luar saking paukuman pejah langgeng menapa dene nampi gesang lan kawilujengan langgeng. Ada dasar menika, monggo sangsara sedanipun Sang Kristus kangge ngrembat dosa kita, ndatengaken karayon kita dadosaken dasar sesarengan ngadepi bot repot ruwet renteng bebaya ageng saking virus corona. Sumangga kita bandingaken virus corona pancen mbebayani. Nanging corona ilahi saking Sang Kristus menika langkung ngajri-ajri nanging inggih saben tiyang betahaken rawuh lan pakaryanipun. Monggo kita simak corona ilahi. Huruf C meratelaken cinta kasih kuasa Tuhan Yesus langkung hebat lan dasat kabanding dasatipun virus corona. Kita cepengi cinta kasih dan kuasa Tuhan lebih hebat, lebih dasar. Lajeng abjad O, pramila ora perlu wedi lan panik, tetapi tados sabar lan semangat ngadepi merangi virus corona. Dene ajab R, rajinlah berdoa nyuwun Gusti ngluwari, jaga jarak, cuci tangan, hidup sehat, temen ngibadah sinau nyambut gawe ana ing omah, minangka margi kangge mutus mata rantai penyebaran virus corona. Abjad O, ora-orane Gusti Yesus tegel negaake umatipun sangsara lan risak amargi virus corona. Abjad N, nrimo rawuh lan pakaryane Gusti Yesus kang luwari lan milujengaken kita ing saben dintenipun inggih badhe ngluwari lan milujengaken kita saking bebaya virus corona. Karana sangsara sedanipun Sang Kristus, bilur-biluripun Sang Kristus paring karahayon lan paring bagas kesarasan. Abjad A, ayo tangi, ayo gumregah, ayo semangat percaya miandelaken Gusti lan kebak pengajeng-ajeng yen virus corona ing astanipun Gusti Yesus Kristus sak tunggaling wekdal mangke
badhe cures lan ical saengga gesangipun manungsa ing Indonesia lan ing salumaing bumi kapulihaken, kasarasaken, kawilujengaken lan kamulyakaken. Kendel lan wantun nandang sangsara karono leres nindakaken tugas tanggung jawab kanthi sae babar katresnan ikhlas paring pangorbanan tulung tinulung ing bot repot ngadepi virus corona kagem kamulyanipun Gusti Allah saha migunani tumrap gesangipun sesami manggih bagas waras kacekapan tentrem rahayu. Para bapa peribulan para sederek sugeng riyadi Jumat Agung berkahipun lumuber dhateng panjenengan lan kula sugeng nyambut wungunipun Sang Kristus inggih jaminan kita kaparingan kamenangan. Gusti berkahi kita sedaya. Amin. Pasamuan katuran jumeneng, sumangga kita nelakaken pangakening kapitadosan kita, laras kalian pangaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untanganting Gusti kawula ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarakaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengko dhateng ing swarga, pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci,
Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Sumangga kita sasyukur dumateng Gusti Allah ingkang kita wujudaken kanthi nglempakaken bisungsung. Bisungsung menika kita talesi paseksi saking setunggal Petrus kalih ayat gangsal pekaten surasipun. Sarta karben kowe iya padha kapigunakake kaya dene watu urip kanggo mbangun padaleman kasukman tumrap kaimaman kang suci. Kanggo nyaosake bisungsung rohani kang marga Yesus Kristus njalari keparenge Allah. Anggen kita ngaturaken bisungsung, kita kanteni ngidungaken kidung pasamuan Jawi 1:setunggal, padha setunggal lan padha kalih jiwa raga kawula. Sumangga kita ngunjukaken pandonga pisungsung panutup menapa dene donga Rama kawula. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun duh Gusti. Dene kawula sedaya kepareng mahargya lan mengeti pakaryan kawilujengan paduka tumrap jagat wonten ing sangsara sedanipun Sang Kristus. Binerkawana kawula sedaya lan sami gumregah nulodo Sang Kristus. Mantep ngemban tugas kanthi kendel purun wantun lan babar sangsara. Inggih karana ngugemi kagem luhuring asma paduka menapa dene migunani tumrap gesanging sesami kados dene Sang Kristus karso mbabar sangsara mbabar pangorbanan amrih jagat nampi tentrem rahayu.
binerkawana lan tinampiya pisungsung ingkang kawula kempalaken. Sinagedna kawula sedaya misungsungaken sawetahing gesang kawula kunjuk kaluhuran paduka. Binerkawana gesang kawula pribadi brayat pasamuan masyarakat mangajeng kacekapan kabetahan kajasmanen karohanen bagas kesarasan soho luar saking sedaya sesakit. Menika sedaya berkah kawula suwun wonten ing asma dalem Sang Kristus ingkang nuntun ndedonga. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika, saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katanduaken dhateng panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan langgeng salami laminipun. Amin. Para bapa, para ibu lan para sederek, sekedap malih kita mungkasi pangibadah kita. Namung pangibadah kita lajengaken ing padintenan kalebet pangibadah Sabtu Sunyi menapa dene Paskah. Samangke kasuwun sami jumeneng. Sami meratelaken sumanggem nampi pengutusan lan berkah saking Gusti. Enerna manah panjenengan dumateng Gusti Allah. Kawula ngeneraken manah dumateng Gusti Allah. Dadosa seksinipun Sang Kristus ingkang gesangi salibipun kanthi katresnan tuwin pangorbananipun. Kasagedna kawula do Allah Pinujiya Gusti Allah kita. samangke dumugi ing salami laminipun. Sumangga sami nampeni berkahipun Gusti. Sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus sosipun Allah wonten ing patunggilan pakaryanipun Sang Roh Suci nunggil nyantosaken paring berkah rasa kiyat bagas saras. Saha berkah kacekapan kajasmanen karohanen menapa dene tentrem rahayu tumrap panjenengan sedaya ing samangke ngantos dumugi ing selami-laminipun. Amin.